Lah aku ki dipasrahi maratuwa. Apa? Alah kedokan tak iciri jagung sak pes sak kilo kuwi lho. Sak plek ngono kuwi. Panen dadi 20 juta. Tenang ta ora? Lho iya iya. Dadi goro lho, Met. Ditularno. Kowe iki ngomong aja gladrah kadare sak pes ki paling entuk niku metune 5 pintal, Mas. Lha kuwi nganggo ilmu, Mas. 5 pintal ki rego 5.000 teles kuwi matune 2,5 juta. Lho, wis 20 juta. Kok iso lho? Lah kowe gak kreatif kok. Lho carane piye? Didol sak tanahe. Cepet kuwi. Omong apa bae aku ora ngarep percaya karo kowe. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Ampun Kang Mas. Set. Arep apake? Pateni. Kowe nganggo apa kuwi? Obeng. Iki ngono jenenge taspen. Iki nggo ngecek urip ora, alirane, jajal. Dobrak. Oh, kasihan. Yuk kita bersama. Kita berdua bersama-sama tertawa suka dan duka. Kita bersama. Terima kasih semuanya ganti yuk. Iyo. Buat pemirsa semuanya pada malam hari ini. Ayo nonton wayang dengan dalang kondang kita yo. Iki panyone pun Cak Komet CS njaluk serampat so. Nah, coba kaya ngopo. Yuk Cak Komet tak selindro tak tidak mriki. So, serampat ki so.
dalu sak slendro. Selamat malam sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Piye kabarmu Cah Bagus? Alhamdulillah suwe ora jamu pisan godhonge telo. Suwe ra jamu pisan godhonge telo. Suwe ora ketemu pisan kalih Mas Purbo Prayitno. Apik dagelan ngerelung 5 yuta kaya apik teman. Alhamdulillah pangestos pundi panjenengan pawartosipun. Alhamdulillah untuk berkah pangestu rahayu samudayanipun. Nggih. Awakku lan keluargaku lan sak kancaku isih menengan ayem tentrem. Kuncine ngaten kok Mbak Cangik. Ngopo Dalam to? berhidup rumah tangga niku kuncine ming ayem tentrem sehat. Nek bab rezeki sugih insyaallah Gusti Allah Subhanahu wa taala sing bakal maringi karo awake dhewe. Apa ngono Mas Lito? Nggih, mula kula teng mriki nggih alhamdulillah saged silaturahmi kalian warga Ketringan nggih. Heeh. Mas yo dalane kaya obat nyamuk menggak. Ning alhamdulillah tak kira ki ora Kan obat nyamuk rumah aku to. Tak kira ini teng mriki ini mboten enten belas wong kositok. Lho sakmene mbane ora wong. Nggih teng mriko iki lagek king mriko mlaku king pasar. Pasar ndi? Pasar mriko to Ketringan. Oh, pasar Pojokan. Tringan. Mlebet mriki mlaku. Lah kok ora nek wong nonton mosok tanggapan wayang kulit dalang kondang kok kalah karo wong dadu kula ngoten. Waduh. Yadu dadu lambemu ora. Lho nek alhamdulillah bareng Iya. dugi mriki kula kuwaget e. Akeh apa? Teratake terope kaya bis Jaya Utama. Lho. Bareng mlebet mriki wonten VIP. VIP-ne apa? Wah niki panggenanipun ibu-ibu wah luar biasa. Menika rak pasukan Mekar Budaya to niki. Nek Mekar Budaya piye? Niku KSP Mekar niku lho Pak. Oh. Aja kaya ngono kaya. Sehat warga mriki alhamdulillah. Silaturahmi wonten dalemipun Bapak Warji kalian Bu Wati utawi yang teguh. Nyoba Sapa sih kene? Bu Wati kalih yang teguh. Arek yang teguh iki. Lah niki enten tulisane. Kula iki panjenengan wau transit wonten pundi? Niki sebelah kene. Nggone Mbah Keni. Mbah Keni. Wah, tenan kok. Apa ngene Mbah Keni ana apa? Mbah Keni hujan grapyak semanak apa-apa ditokne. Tenane. Malah saestu tokne kopi, unjukan, sakpos kamawon kon nggawa wae. Sak poska. Dikon nggo apa? Lho, dikan nggih napa niki gadah jajanan mergo piyai grapyak semanak panggonane wah luar biasa penak. Arep nguyuh ya penak. Penak ndiasmu. Lho. Wong nak omong mbok aja diapik-apikno nemen apa eneke lho. Lho, ngene Mbak Keni to? Mbah Keni iki lho daleme iki lho Mas. Lah kowe rong mengguri kok. Lah sampeyan ning kamar mandi lho. Wis, Apik to kamar mandine. apik piye weteng. Lawange ra enek. Lah aku bingung geli. Wis kadung tak tokno. Aku wis ketoke tak ngene-ngene kok ya kebak lah tak lup ngono ae. Wo. Lah wis ora ketok apa-apa, ya sepurane lho Mbak Keni. Nyepelekne karo Mbah Keni iki. Kok nyepelekne Lah wong yo kok mbolupke layakan aku mang tak nggo kemu kok ambune kok asin-asin rasane tibake uyuhmu to Met kae. Kowe keberkahan ngono lho tadi. Keberkahan piye? Kowe piye ditimbali karo piyai Ketringan? Piye aku pindho. Lho, ning kene iki Nang kene iki lho gini gak aku no gak marem kok wong iki. mosok lho. Sombong amat. Sing duwe gawe iki. Ya. Sapa? Lho iki Pak nganu Pak Parji. Lho lah ya. Aku ngetes awakmu lho. Lho, Pak Warji iki. Ya. Iki nek kalang Iki antarane ngetes karo ora mudeng iki ora nek bedane kok ya Mbak Cangik. aku ki takono dalange lho. Dalang kene paling lagi ping 3 ping 4 to. Nek awakmu mesti luweh. Pindho. Lho. Wong kene Pak Warji iki. Pak Parji. Nek calang ki 5 tahun. Mongko 5 iki tahun. nikahke putrine iki lagi 2 sasi iki Mas lentuk dina sing apik, dina sing becik, ngepasi bar tahun duda. Dina sing becik wis masalah guri. Ngono ndelok nenggone YouTube wis ngerti. Ngerti? Langsung telepon. Telepon sapa? Tonggoku. Lho. Aku terus diceluk. Sik ta wong telepon kudune ra 5 tahun yang lalu aku urung duwe HP, Mas. urung di HP mbiyen urung sik kondang kaya iki. Duwe ning kartune tok tak titipno. Oh, mbok titipne tanggamu. Tanggaku dadi nek telepon aku dihubungi. Ngono. Kan nek telepon ki lho. Sapa? Marji pundi ta? Ketringan. Bojone sapa? Bojone anu yang teguh. Enek tulisane. Oh tak kira tulisan kuwi undangan apa ta jane? Undangan iki. Kok kaya karcis.
Jenenge pengiritan yo ngene iki dadak gedhe Ora, Omonganmu gak sing undangan apik, iku ikut souvenir mau. Oh, souvenir to. Mau souvenir. Wah, ya pancen iki ngene iki lho, Mas. Iki awake dhewe iki nggumun setahun jembleng serendeng. Apa iki? Jangan dilihat dari sosok Mas yo tengah alas, keguyup rukunan, kegotong royongan, ngalahke karo piyai kene ndak enek lho. Contone wis kompak sanget ngeten iki, Mbak Cangik. Ibu-ibu sing rawuh deloken to. Ya apa? Mula kowe sok mbene ndek bojo upama kok pengen ndek bojone karo piyai ketringan iki piyaine lugu-lugu. Setia ora tau neko-neko. Kok pengen dibojone mok kan aku iki pegatan terus rabi neh. Lah sing timbang neko mah yo gowedi kaya toren ngono lho, Met. Ngenyek iki ya biyen Saiki iki melok senam. lho senam apa? Piye to ning bali desa kuwi wis enek penurunan enek 2 gram. Kuwi Program gak sih Met. dat masih sithik tapi penting medun. Lah yo nek medhone kurang gram iki paling gak iki senam kesehatan kebugaran tubuh. Tapi anakmu mesti pinter. loro karo ganteng-ganteng. Kok lho kok ganteng to, Met? Piye gumun aku ya. Lho padahal kowe yo elek. Lah iya. Mboke yo ora tek ayu. Lah iya aku tanggapan ora tau mulih lho. Gak tau mulih kok ya bojomu kok ya iso meteng anake ganteng to, Met. Aku dhewe ya gumun. Cek tak pikir tanggaku ketek ganteng-ganteng aku ngono. Ndak pas aku tanggapan dipangan aku ngono. Sik. Omonganmu aja gladrah lho. Lah aku ya ora sempat lho, Mas. Wong jenenge wong meteng iki biasane met nyawang ae apa iki jenenge mandeng ae insyaallah ngono kuwi ya pasti apa iki ketularan kok, Met. Wong jenenge wong ngidam iki kok. Oh, ngono. Ya kono matur karo Mbak Cangi. Matur apa? Ya omong kowe iki rene nyapa ora omong. Ngomong apa? Lho, Wah, aku anggere ngomong karo kene ora tau cocok kok. Slek terus kok. Met. Kowe iki rene ditekani karo Pak Warji karo Lah. Yang Teguh. Iya lah, aku tak omong karo Warji karo Teguh ae. Lho. Pak Warji iki nampa tamu paling gak iki piye carane kowe iso nglungguhke Pak Teguh? Lah ngono lho bener kaya slendro. Apa Pak Warji kira iso lungguh dhewe to? Lho. Lah kok kejere kon nglenggahne iki? Omong karo kowe sesuk kok kocok iki Met. Lah ya omonganmu iki lho. Maksude iki ngene lho, piye carane iki Pak Teguh iki njaluk keringetmu sithik ngono lho, Met. Lah, monggo nek ajeng dilat piyambak napa dipun peres. Kowe tak bacok cengelem Ngene lho, Mas. Ngomong Mas. Ngene lho. Niki Pak Warji. Rawake jenengan mriki. Ora Ora njaluk keringetmu niku ora. Ngerti? Mung njaluk hiburan saka awakmu. Oh, tak hibur. Ya. Adilik titik ya. Lho, ben guyu. Kok jilik-jilik maksude piye suasana bengi iki panggung iki gen ketok meriah murup ngono lho, Met. Dibong. Piye? Ku jelas murup iki. Kalau kowe ape sing ape dibong, Met, kowe Met. Aja to le kok piye to. Wong iki karepe ndongakne karo sing digawe. Lah ndongane ya nanggap kiai, ndongane kok nanggap dagelan ki ya ning kene iki awake dhewe menghibur ngono. Mas, iki apa kleru to Pak Warji ki nekane dagelan. Ora kleru, nek gak aku ora puas ngono. Wah, iya. Maksudnya iki piye mantene ben menjadi keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah. Nah, Dengan pagelaran malam hari ini wayang kulit dalange Ki Purba. engkang baku. Lho, ya Sapa Ndru, sapa dalane sapa? Ki Purba Rene Prayitna. tak kaya bebungah. Ya. Ngene. Piyai kok sembodo ngene iki lho, Mas. Piyai iki nek breweh dasare dalang ya kondang, sugih, pegawe tur guru, lomoh, lung. Wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa Ndru dalange Ndru? Ki Purba Prayitna. Wonge piye? Wonge bagus, dasar dalang nom, laris, kondang, sugih. Rene. Pripun? Wah, matur suwun. Dadi wong urip iki ora entuk nolak rezeki. Kok kaya deknane. Jarum. Pancene nderekke Pak Purba Prayitna menika dalang ingkang bijak. Darang piye? Dalang. Ngomong apa to? Darang ngono kok. Dalang ingkang wicaksana. Laris tur ganteng. Rokokipun. Rene. Matur nuwun. Wah. Pira Met? 2000. Tampanan mergo wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa Met dalange? Dalange Ki Purba Prayitna. Rene Met. Matur nuwun. Apa Met?
fresker. Wong urip iku nek apa-apa digunakake, nek rokok gunane dienggo, Tinggur ngerokok. rokok nek duit gunane dienggo, Tinggu tumbas. saiki nek fresker gunane dienggo. Tinggu nek masuk angin dan perut kembung. Mula awake dhewe ora entuk nolak. Telek pitik. Kono rokok kene fresh care jane dagelan loro ya. Wong sing jelas awake dhewe iki rene ya ta. Jaya Met. Ya. Nggo dhewe. Ya sing jelas iki sing bagus silaturahmi, Mas. Nggih. Muga-muga warga Ketringan. Pripun, Bu? Kabare sehat? Ah, Mungkin takok yo manut ae ya. piye? Takon ya. Bu, pripun Pak? Kabare sehat? Oh, sehat. Nang kono gak manut belas kok. Piye? Takok yo blas gak jawab. Takone lho. Lah ya ki gak. Bu, Ibu-ibu lho. lah ya kan kawe dhewe iki nek nganggo logat bloro. Kabarem piye, Bu? Sehat? Loh, iki yo. Mungkin ae pasanganmu sing kleru. Iya aku ora nyalano kono. Mungkin pasanganmu sing kleru. Oh, ngomong tekan ndi. Woi. Iki sing salah aku ora nyalano kono. Napa? Nyalano kowe. Lah nyalane aku. Lah wong enek lho. Wong iki wis karuan nonton wayang kok takoki sehat. Lah nek lara apa ndelok wayang? Kowe iki lho piye tetene? Pertanyaanmu ki wis biasa. Nyapa wis ngono ki rasa mbok takono wis jelas wong sehat-sehat ndelok wayang, pengen ngerti dapurmu. Loh, tapi setidaknya ki sebagai dagelan harus komunikasi komunikatif terhadap Komunikatif wong kata-kata milih wong oke. Pripun, Bu? Ngantuk mboten? Loh, iki malah nemen. Lah nek ngantuk nyapa ning kene? Ngantuk mesti turu. Ngono lho. Wong sing wis biasa-biasa kuwi rasa mok takone. Oh, ora entuk. Aja. Bu, panen apa, Bu? Iki malah parah. Lah kok parah iki? Panen apa? Kuwi nek sing di sawah sampun. Lah nek sing ra duwe ora lara atine. Ora di sawah panen apa? Panen geragal iki. Sik to, Ditoto. Mbak Cangik kula ya apa-apa kok dibantah karo komet to iki. Lah Pancen tak bantah wong pancen keliru. Sesuatu yang keliru harus dibenarkan. Aja nganggo karepmu dhewe. Wong kaya tutur ngenten ngene iki ya. Ora usah takon kaya ibu-ibu ngene iki. Nek wis nanggap takoni. Ngono lho. Lah sing penting tutur ngenten. Lah nek nganten tutur piye? Ya kudu mbangun rumah tangga ki kanthi antut runtut kanthi rerentengan kaya mimilan mintuna. Nganti kaki-kaki lan nenen-nenen kaki-kaki lan anten kakek nenen saged to. Ampun, sik. Omongmu ditantos sik. Lah ya bener ngono to, Dok. Kaken-kaken lan ninen-ninen. Nek nenen-nenen ki nggeke wong wedok. Kowe iki aja isini-isini aku mirang-mirang aku. Ora budal piye ya kene wong butuh dhuwit kowe kok. Lho aku apa nanggap kowe? Lah ora nanggep namene. Lah sing ngekeki dhuwit ya sapa? Lah kowe isini-isini aku ngene kok. Lho budi lho. Bocah cuwili kok grandul. Lah sing kono kae budi kok cilik ngono. Rambut gedulanan. Piye carane ki awake dhewe nek ngandani kaya panjenenganipun Mbak Manten, Mbak Arninda Afifa sing lanang ki Setiawan. Jenenge angel, mat ki jenenge Piyai Met. Beda karo wek jeneng Komet. Lah apa ki? Lho, piye to iki? Kuwi pemberian. Pemberiane sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jeneng ya putra ngene iki. Mbak Arninda Afifa karo Mas Setiawan. Didongakne muga-muga pasangan yang serasi, pasangan yang ideal, jadilah keluarga yang bahagia, jadilah keluarga yang sakinah. Dalam berumah tangga jangan mencari kebenaran, carilah kesalahan masing-masing. Ojo tukar padu. Betul. Aja tukar padu ning gedhekno rasa syukure padha rebutan salah aja rebutan bener. Dadi wong ki nek padha rukune ki ya apik, akeh kancane, rejeki ya teko dhewe, dadi aja gampang tukaran. Ngono. Lah kowe kok tukaran terus? Karo sapa? Karo bojomu. Endi? Lho kowe jenenge Jarkoni iso ujar nek gak iso nglakoni. Wong kowe tukaran lho. Ngantek wong tukaran ndak krungu tanggane isin Met. Wong berumah tangga iki tukar padu. Nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Wong tukaran omah-omah ki aja ngantek tukar padu tangga krungu mara tuwa ngerti. Rungokno Met kupingmu. Kuwi ra wong umum. Slendro cah cilik iso ngono ke wong tuwek. Cah cilik piye to? Cilik piye kula ya tuwek Pak. Wong ki ra wong umum lah, aku wong gak umum kok. Lah aku sedina nek gak tukaran gak mesra. Bojoku ini anggere sedina ora tak jak padu takok. Lho padu ki ya ora entuk. Lho lah kuwi wak wong umum. Lah nek kowe Aku wong gak umum kok. Dadi nek bar
padu geger. Kuwi mesti aku mesra. Iku wis resep dalam rumah tangga. Lah kok iso mesra iki, Met? Piye to ya kaya wong awakmu nak dadi nganten anyar kae. Rasane wis kaya ngono kae. Iya. Bar padu engko terus njaluk ngapura. Njaluk ngapura. Njaluk ngapura engko mesrane akhirnya bengi butuh. Ya ra. Iki jajalan sedina paling gak ping 3 lah tukaran. Nek iki tukaran kok kreatif ya, Pak ya. Lho, kudu kok ape ngetengi bojone kok dadak tukaran kok kaya ngono kuwi. Lah aku anggere bar geger mesti meteng. Nek aku memberi motivasi kanggo mantene, iki ming siji, Mas. Apa? Tukaran entuk padu entuk ning aja suwe-suwe dan selalu ingat satu. Apa? Mas kawin. Oh, dieling-eling piyen Mas Iya, kawin. umpama mantan wedok ngene iki Mbak Afinda tukaran karo Mas Setiawan. Mas Setiawan nesu. Muring-muring. Muring-muring. Mbak Afinda moro karo ning Mas Setiawan. Piye? Ngomong karo cedak cincing-cincing daster. Iya. Ngomongnya Mas kawin. Gak sida tukaran. Walah. Saya tak praktekin dulu. Wi gak Mas kawin anu. Tak praktekin dulu. Praktek nih, Pak. Toh. Wi gak Mas kawin sing seperangkat alat salat ngono iki gak. Lah nyapa arat salat? Bapakne aku nusu-nusu. Nesu. Kowe iki wong wedok angel diatur. Ora kena dikandani wong lanang sebagai kepala rumah tangga lho, Dik. Wong wedok ya langsung moro, Mas kawin. Walah. Sesuk aku tak ngono dulu. Apa iso? Oh, bojomu pincang ngono wis. Bojone pincang ya iso. Kabehmu. Ora kaya sing jelas ndongake sing apik-apik. Ya, Mas. Siji wae. Ya kanggo selawase. Aja pegatan. Aja pegatan. Ya aku ndongakno ndaki-ndaki. Ya to, akeh lho sing pegatan. Ngono lho sing penting siji muga-muga ora. Selawase. Sing nomor 2 muga-muga ndang diparingi wiji utawa golekan kencana sing iso tata jalma menungsa awujud bayi. Putra apa momongan? Ya putra to. Hah? Putra. Mergo gak ngerti ta? Nek putra piye, Met? Lho, nek putra mbek momongan wis beda. Bedane? Dongane kudu muga-muga ndang gadah putra. Nek momongan beda. Nek momonganku piye? Lah aku urung duwe putra wis duwe momongan nek kawin mbek bojoku kae. Mbahku kae wis tuwek stroke kae. Wis ngomong nanti-nanti nek gak tak turun teko bombongan, teko jati-jati, golek entung sing mbah. Dadi momongan iki bab tuwek ku Mas. Iya nek ndongakno sing jelas. Muga-muga ndang diparingi putra. Aja ngantek ndang diparingi momongan. Iya. Elek-elek, Bro. Nggih, Pak. Elek ngono kuwi. Sing penting nggih ngoten niku dalam berumah tangga pokoke siji aja pegatan kanggo selawase. Bapak Warji diparingi panjang yuswa sehat wal afiat. Allahumma. Amin. Amin. Nggih nyun sewu kula tak tanglet nggih. Apa, Mas? Mas Purba. Halo. Ya dalange udah udut ya, Met ya. Lho isone udut ya napas ngene iki tok ya. Paling Nang yo blas ra udut to. Lah ki nek omah nih sengap bojone serawani popo. nek nyambut gawe paling penake dadi apa to, Met? Dadi apa? Nganggur. Lho. Gak bacok. Paling penak ya awake dhewe kuwi. Ya ora iso ya penak dalang. Lho, penak awake dhewe. Penak dalang. Duwe bojo dagelan padha karo duwe seleb 7 nggon tak omongi. Lah kok iso kuwi? Lho, kadung tanggapan akeh teko besar kae sawal. Wah. Iku nenek sing nanggap, nenek sing nanggap gak merongos kowe. Ya awake dhewe yo objek. Objek aku, apa? lah kene paling petani ta. Petani. Ah, petani kuwi berguru karo aku. Mosok, Mas? Lah, Pak Warji ya petani tulen. betul. Ning aku mau sempat jagongan, ilmune kalah dhuwur karo aku. Diskusi. Iya no. Lah aku ki dipasrahi maratuwa. Apa? Alah kedokan tak itiri jagung sak pes sak kilo kuwi lho. Sak plek ngono kuwi. Panen dadi 20 juta. Tenang ta ora? Lho iya iya. Dadi goro lho, Met. Ditularno. Kowe iki ngomong mojo gladrah kadare sak pes ki paling entuk niku metune 5 pintal, Mas. Lah kuwi nganggo ilmu, Mas. 5 pintal iki nek rega 5.000 teles kuwi matune 2,5 juta. Lho, wis 20 juta. Kok iso lho, Lah Mas? kowe gak kreatif kok. Lho carane piye? Didol sak tanahe. Cepet kuwi. Wah, maratuwaku saiki bahagia. Bagian dasmu. Kuwi jenenge mantu kocluk. Kocluk ya ben penting hasil, ngono lho. Oh kayak kok jeng iso iki disering memberi motivasi nek piyai kene rak mayoritas ini petani jagung, Pak. Jagung. Ning muga-muga petani jagung ki ngalahne aku angel, Met. Ya, Pak. Nggon kuwi petani jagung lagi kobot, lagi metu tren ngono wis entek, Met. Lho kok entek dibadok tikus.
Ngono kok bangga. Iki peh petani. Aku yo bangga-banggane awake lho. Iya, ngono yo apa di tebu barang kok. Lho, sambene nak ning omah tebu. Tebu. Lombok. Ya iya, tapi tak takoki jelas gak ngerti. Padahal mbendina mbok alami. Lombok kae rasane piye? Pedes. Lah, ngopo kok pedes? Iya, kowe kan gak ngerti bagaimana silsilah Lombok kuwi kok pedes. Iki ilmu mok tuwek men to, Met. Lho tuwek iki saking tuweke tiba ning jeding ming 7. Sini setruk. Sebab apa Lomboknya kok pedes? Pedes apa Pak sebabnya Pak? Ayo. Sebabnya Lombok kok pedes, pancen cithekku Gusti Allah Lombok iku pedes. Alah ya entek Nek uyah kuwi legi, Gak, ora iso. asin. Wes, ora. Nek gula legi. Pancen yo pedes ngono kuwi. Ora iso. Mas, Lombok iki pedes, Mas. Lombok iki pedes nek apa? Sebabnya apa Lomboknya kok pedes? Mergo mbok dilat. Iya tak? Kowe ngrasakne tebu bareng legi mergo ya mbok dilat, mbok rasakne. Apa nek dirasakne iki? Nek disawang tok kuwi ora ngarah krasa. Nek disawang tok iki ora ngarah krasa. Krasa. Mosok, Met? Iso. Nek jenenge nyawang ki ya ora krasa to ya Mbak Cangi. Lah wong umum, aku gak umum. Sik to, wong iki kok kabeh kok ora umum to, Met? Lho, iki nyawang tok ning krasa. Ora iso. Iso. Upamane kowe nyawang sinden ngene iki, Ha iya aku wis krasa. nyawang tok lho, Met. Kok upama nyawang iki lho, Dewi, Iya krasa. krasa piye? Kau weri. Gak aku mesum kowe, gak. Dagelan pikiranmu mesum kowe. Gak aku ya lagi kowe. Lagi iki mesum. Oh nyawang tok kowe kuwi tergantung dari usia, Mas. Iya. Delok usiane. Nek usiane 30 atau 25 sampai 40 iku namanya pandangan hidup. Kok pandangan hidup? Mergo nek ngerti sindene wis kuat hidup. Oh, iya. Nek kaya kowe ngene iki jenenge pegangan hidup. Maksudnya? Nek ora dipegang gak kuat hidup. Beda nek kaya mbah iki Nembeh. perjuangan hidup. Masih memandang, masih dipegang wis gak kuat hidup. Ya Mbah ya. Aku wis sarang. Polo lambemu. Kaya Iki sewigati nggih napa niki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki sindene wakeh Mas Komet. Iya. Sindene dasare ayu-ayu. Ayu itu. Wedok kabeh. Ora ono sini banci ora ono. Ono. Ora tak gowo sing banci. Cara kon milih bojo iki dari beberapa sinden sing mbok pengine sing ndi, Met? Lho kabeh lho aku ngatasi. Lho, kowe wong lanang diadrah. lho carane diatur no, Mas. Carane piye? Ini mamane. Kene. Rino. Rini. Ya Rini. Yo. Lah kan lah anu wit. Awan ngerti. Iki Rini. Ini Senin Selasa, Rebu Kamis. Jemah Setu. Lah Minggu. Aku sih tak stok Jemah Setu. Lah Minggu. Minggu suntik no. Lah kok suntik ngopo? Lah ora pegel kabeh wong kene. Papa tak geradak dhewe. Nah aku cara kon milih ya moto, Met. Kowe milih ndi? Aku cara kon ndek bojo sinden nyuwun sewu lho Mbak Cangi. Lah piye milih bojo sing opo? Kok aku sok munafik ki ora? Ya. Cara kon ndek bojo sinden aku mau, Mas. Kok somo? Aku pengen cita-citaku apa masuk ben pengen ndek bojone iki sing umur 50 ae. Lho. Piye to kuwi? Bocah iki gendeng po. Samani ra ngeso ngrasakne kok. Ora waras kowe. Lho, waras iki wong ora umum kok. Tuwek 50 kok bales kowe. Lho, wong tuwek penak, Met. Lho, penake piye? Ragate sithik. Kei dhuwit 500 karo presker remason dierek-erek sehat ora neko-neko. Lah kowe Tur mesti perhatian karo aku. Kok perhatian? Upama aku tanggapan ngene iki mesti WA aku. Mas Lendro sudah makan belum? Mergo wedine aku selingkuh. Waduh. Mergo ndek bojo bagus, gede dhuwur ya to. Lah nek umpama kowe ndek bojo, Aku ndek bojo ngene iki Dewi ae. ayu. Ayu sing pikiran aku. Sing pikiran kowe. Aku nang omah dhek tanggapan dhewe, aku nang omah ora iso ngeterne mesti aku mikir ae. Kowe WA. WA. Bojoku dipangan wong pira ya? Kowe iki jenenge ra percaya karo Kudu bojo. saling melengkapi. Nggih, sinten sing di Padang riyen? Ya ini kok di Padang riyen. Ya iki no Mbak Dewi no. Oh iya. Mbak Dewi nggih, Mbak Cangi. Ya, Diaturi. oke. Turuk. Met, Hei, omong.
Ngomong apa? Lho. Tabuhane ketoprak iki nek biaya ngetringan iki wis ora apa iki ora logis karo ketoprak wis kulino. Wis ora gumun. Tak lho ora gumen talingane iki tetep nek ngene iki diajeng garwanipun Kakang wong ayu ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima kowe mung garwaku. Iki aja omong berarti wong ketringan ketoprak. Ketoprak kene biasane nek gak ceplis ya ketoprake trimo. Ceplis ana apa? Aku ra iso. Yo kabeh ku penuh dengan apa niki belajar to nggih Iya, Pak. bener. Utang gapan belajar. Saura-urane iki ya ketoprak barang ya ndagel ya dadi guru ora terus nglawak terus ngono kuwi. Iki iso ketoprak. Ya iso, lah iki wong randu blatung ya. Sampeyan ya iso. Lho, aku iki rol ketoprak biyen. Sampeyan ya iso to, Pak? Ya iso no. Lah aku nek ra iso. Lah kowe kok urip barang ora iso. Lho, ora. Apa hubungan ketoprak karo urip kok iso? Paling gak iki njaluk sikwara karo Mas Dalang Nah, kan. warai, Pak. Ketoprak, Pak. Ngene. Ono sak tengahing wono kang nggo ngliwang-liwung. Ayo Mat, warai kok. Kowe iki muni ngono. Kowe muni ngono. Lho kok ketoprak apa e? Oh, nganggo cerita, Pak, nganggo Oh, cerita. Dok. Ayam Kebiar. Ketoprak Purba Prayitna tetap lancar. lancar anggere ngombe diapet ya. Ringgo sagungi pakurmatan para lenggah kakung Sumana putri kang satu dadi normatan. Apik toprake. Wah, apik. Pak Warji to nangkep wayang sak toprake. Sesarengan sandiwara ketoprak Purba Prayitna budaya. Tak sik nderek to Pak Sandirana. Sadiro iki nyarne Sandiwara to. dalem saking Bogorjo Kabupaten Blora pun pangarsani panjenenganipun Ki Dalang Purba Prayitna. Jumbo kalian pamundutanipun Bapak Warji kalian Ibu Yang Teguh. Woi. Aku yang barang. Ngersakaken salah setunggaling cariyos Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Dewi Purbaningrum seniman saking Randu Blatung. Parandening Selo Hadikrama dipun tindakaken dening seniman kondang saking Ngayuk Jakarta. Kula piyambak. Wah. Parandene Mas Komet mangke kadhapuk dados jaran. Masa nek jarane pirang? Ya ono. Lah nek ra ono. Lho, Sing numpaki tak komet sapa lho sik, Mas kok jaran? Kowe pengen piye? Kowe pengen sing gak omong. Ya sing ngomong. Nek pengen gak omong enek. Gak omong apa? Oh, monggo. Ing tengah-tengah dalu punika dados seniman sing mboten omong. Nggih menika dadi Mas Komet dados tahi. Ora tau apuk. Mosok peh ora omong terus dadi kuyu meneng ngono. Ambune lah gitu. Ini ra apa-apa. Iki guyu ae kancane didapuk telek. Ayo. Lah iki dadi apa ki? Lho, kone sing nanggap kok kene ketuane. Nanggap kenapa Arjino ya. Ketua yo bebas no met rumah. Ketua kok. Ketuane iki nek Aku sing ngomong lho kok mosok bakal meneng. iku ketua iki nek cara Pandi iki ngalor ngidul ngene iki nggawa tas karo cengklang remi. Aku dadi Kowe anu apa iki Sida Paksa. apa kuwi? Kok sudah paksa piye to? Lho iki Sida Paksa, aku Selo Hadikrama Oh, kowe iya, bojone. Kowe Sida Paksa iki ketemu karo aku, Iki bojone sapa? bojomu. Ah, Kok langsung saiki ya. kok sik kok. Lah aku tenan sumpah darake guyon gak tau nopral. Langsung Roman ya. Oh sing omong ngono Mas. Mas cerita iki lho ceritane Ini lho Mas. ceritane. Oh, iri. Aku dadi bojone kene apa piye? Protes. Ora. Sampeyan dalang ya dalang ae. Ngono lho. Delok to, dalang nak manis dirubung kaper. Iku favorite laron. Oh iya. Ora ngono, Met. Oh. Lek lho, kleban tenan. Mandi. Ora ngono. Mas, Met. coba panjenengan Mas sing anu Mas. Sri Tanjung, Tanjung. kowe Sida Paksa. Iki bojoku to? Ya. Lah iya iki ta. Kowe Roman,
kowe arep diutus karo Kanjeng Adipati kene nentepke ning tlatah Sukodana kene. Lho lak gak anu sih. Lho lah iya romanose. Ah ngono. Terus dikongkon ngupadi tentreming praja. Dia lela toprak ora. Toprak dangdut gak lah. Toprak kok dangdut to, Toprak Mas? anyar Mas. Ora kreatif mulai arang-arang sing nanggap. Yo, ngeten Mas, adikane. Adikane piye? Mas Komet iki ketemu karo aku Gustimu Silwadi Kromo. Mas Komet takon ngupadi tumbaling praja terus pamitan karo bojomu. Oh ngono. Dong ora? Gak. Lho radong mbok peksa. Kowe gelem melok toprak apa ora? Gelem no. Kowe nek ora gelem aku melok kancamu lho. Ayo. Ojo. Oh, Melak. Ora lendik. kowe kene, kowe urung metu sik yu, kono. Nggih. Anu to ben metu sik ra apa-apa. Iki kelir engko lak munggah medhun sakne iki kaya kelir Mas. Mas, maksudnya iki sing metu kowe sik kok lagi kene. Ngono lho. Aku biasane sawi ya. Ki aku ngomong mek kowe iki. Ya tak tone saiki ya. Iya. Aku iya met aku iya. Melok-melok kene, Met. Nah. Kan ketok dhuwur awake dhewe ya. Ketoprak. Ah iya dagelane stunting loro karo. Set cilik-cilik. Torok. Tok. Sela ati kromo. Lungguh. Met. Yang Wale. Iki ratune kowe senopatine, Met. Kowe ku patine cruk. Maning kowe ndelok toprake Pandi ya kena goblok. raja ya sak Toprake Sukono. Mong randang ngono. Kowe ngono kuwi. Tororororororok. Toprak medhadu. Kono. Tok. Iya. Ya. Kula teng mriki nggih. Heeh. Wen dhuwur. Lah iki lek kene kedurno. Oh, alah Sikile ora gaduh. Ya. Lige ora. Arepan nih karo Gustimu Silwadi Kromo kowe. Mboten. Dagel randi gulu. Urung kok. Wis isih modet. Urung tukul kok ya. Sama bareng. Sida paksa. Sliramu tak timbali nang nggone ngarepanipun Gustimu rak ya wis pirsa apa sing dikarepke karo kula. Mula awakmu ngene ya sida paksa. Apa sing arep tak dawuhke karo kowe ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku muga-muga kasembadan ya selo ajeng. Ya. Dagel namok Kowe mulu-mulu. omong apa? Beh, jane Aku coprak blajaran kowe cowepet. Alon lho. Lah nek anu ae. ketoprak kok WA. Ya piye? Kowe mudeng ora dong apa ora jane? Basamu rada saiki aku gak mudeng kok. Sida paksa. Aku piye? Wis tau dimut jaran. Durung. Mudi. Tak wapuk. Tiap sepuh asepe ampuh. Aja dikukucuk. Wonten dawuh. Wonten dawuh katimpalan. Katimbalan. Ha nggih. Wah, sampeyan iki mek dagelan kleru. Patih. Dawuh katimbalan. Gusti. Yo ngene. Pripun? Aku omongnya piye niki? Alah, halu. Siluet sapa Sita paksa. Kowe kok malah goblok to? Sida paksa. Nggih. Sliramu tak timbali ning gone pengarepanku arep tak weni dawuh. Napa menika? Kowe tak kon golek tuku padi tumbaling praja kanggo kawulaku ya patih. Oh, nggih. Lho kok apa? Golek warti to. Aduh, yo. Ngupadi tumbaling praja wardi sing duwe macluk kocok apa mbok goleki? Mbok kondang bayar kowe. Ngobati apa ta? Ngupadi ki mencari. Oh, golek. Lah yo golek. Nggih. Ngupadi tumbaling praja. Nggih. Patih. Nggih. Laksanano, Patih. Nggih. Pangestunipun. Yo.
Kabeh apa? Kok nyepot klambi arep ngopo? Dijak ki lah. Jak matamu ngono ki. Ki piye to saiki? Aduh yo. Iki lho wis kudu. Iki dadi mbek bojoku. Aduh. Kang Kowe Mas. iki diceluk iku kok. Roman ngono lho. Ayo Kosong. romantis to. Iya. Aku nek gak mlucet ora romantis e. Kepiye? Kang Mas Sido paksa garwanipun Yayi. Iya. Yayi, Dalem Kang Mas. bengi iki ora kaya bengi-bengi kaya biasane. Lah ngopo lho Kang Mas? Sawangan napa lintang-lintang ana ing langit kae. Kaya-kaya dadi seksi tresnamu lan tresnaku nyawiji. Iya Kang Mas. Duh wong sak pira Mas? Duh wong ayu pepujan ning ati. Piye rasane atimu? Mas. Oprake. Kang Mas. Iki cara ketoprake sungono sing dadi kuwi ku mboso. Kaya ngene wong kang nandang asmara wong ayu. Dawuh Kang Mas. Aku oleh takon apa ora? Takonono Kang Mas. Bar iki kata-katane piye? Tulung ayo. Meneng, bayi mbok parai. Apa to awakku dhewe. Mas aku gandrung karo wong sepuh kok ngene, kok kiting ae ngene ya, cak selindro ya. Kowe omongan karo kon aku ndelok kok. Lah kowe jare dadi ratu. Ora metu. Tokno to saiki. Aku sekwalan. Iya, Pak. Ndro, kata-katane. Bayi mbok warai. Ngene nek sudah ndro, ku tak tapi 50. Duh. Kenapa? Bawane ngono. Duh, Deno Kente dawa. Duh dewa. Ayo kaya kowe tang ngene. Aku sing ngobak ayo. Duh dewa. Jawata kong wala ana mring Kang Mas. Bareng badok apa to ya? Kon nulungi kancane iso malah kaya ngono. Iso. Ayo. Iki ngene ya wong ayu. Iki aku arep pamit karo sliramu. Aku nampa yuk tugas ya apa ta anu basa Jejiban. Jejiban. Ah, gak percaya kalau. Apa? Jejiban. Oh, padha. Aku nampa jejiban saking bendaraku ya kuwi Sira Hadikrama. Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sinuwun Sira Hadikrama. Aku kan ngupadi. Apa mau ya? Tumbaling Praja. Tumbaling Praja. Kanggo nenemke ning Kraton Sukodana. Nyang kowe dhewe lho, Pak. Iki tak warai kok. Kanggo apa? Nentremke ning Kraton Sukodana. Nentremke marang kraton. Kang Mas. Iya, Bang Ayu. Kang Mas badhe nuhuni sinuwun. Kang Mas. Iya. Badhe ninggal aku. Iya ning sawetara. Ngono. Kang Mas. Piye? Kaya ati iki ora lilo lho Kang Mas. Ora lira tak tinggali sadik ya. Mari ngono aku tak budal ya. Kang Mas. Iya, Dok. Waduh, mengisor sithik tak tambah mangke. Aku ora betah. Aku melu awi. Mesti aku tak ngengei. Ayo. Tapi iso ra iso aku iki kudu pamit. Kang Mas. Aku mung iso sendika dawuh marang Gustiku. Sila Hadikrama. Sila. Sila. Sila Hadikrama wong ayu. Saestu. Iya. Tanjung boten lilo lho Kang Mas. Wis ora apa-apa sing penting Mangka tak nek Tanjung kesepian terus pripun lho Kang Mas. biasane rak yo VC ta terus. Ya Ada. biasane.
Iya ta. Lah engko pesenku mung siji kowe nang omah sing ati-ati ya wong ayu. Jaga nen tresnaku lan tresnamu. Aku ora bakal liya. Wis ngono wae ya. Turuk. Ora apa-apa. Turuk. Lono Kang Mas. Sedelo wae. Kang Mas. Hati-hati yo Kang Mas ya. Aku bakal Badhe temu ndi, Pak? Kowe nanti ya? Arep nilai jago kidul kali. Sila hati krama ta? Dudu ngawur iki. Gak sila hati krama. Lek warji lagi romo. Sing di omah iki kok. Iki toprak delok jagung. Hei, aku iki gobloke wong sak ketoprakan lho. Kok malah hei, iki maca opo? Iki ape golek bojomu, aku nyenengi bojomu. Lah ya sila hati krama ta? Yo. Monggo monggo. Bojomu arep tak demeni lho. Iya. Gak apa-apa tenan. mangsamu kok. Yakin ra? Oh ngengei. Crok-crok. Ya apa to, Pak? Komet koclok, komet Etienne, komet pintu. Pancen aku karo. Kowe ku nek bojomu tak senengi kowe gak entuk. Aku kok kan ngomong karo kowe. Lek bojomu tak demeni wonge seneng aku. Aku ngono. Kowe terus nesu-nesu bojomu pateni. Dong pora. Iki dipateni. Kok Lho gak eman to. Wong lagi ngene kok kon mateni. mateni. Kowe iki golek sik Wah, iki simpangan. simpangan. Wah. Kowe numpak apa mau? Numpak apa? Vespa. Kuwi takok numpak apa ya jaran to umum nek ketoprak. Nah, ya aku teko. Turuk, turuk, turuk. Dos pundi? Hei, eneng apa buat cerita? Lucu nih. Tapuk sisan urung apa. Kuwi tahu aku ndelok toprak guyu lah kok lali tadi. Lali kata-katane tapuk sisan langsung ngomong piye ngono kiri iki ora Kowe betah. aku di ketoprak ngono marahi kene iki wong ket bayi kene ketoprakan kok. Bayi Nganti kok. iki Pak kowe bakul toprak kok. Dos pundi sinuwun? Oh. Ayo ladenono aku. Pancen tak anti-anti bengi iki bojomu tak kon padi tumbali praja kowe arep tak tresnani. Ayo ladenono aku. Apa? Kowe tega lho karo sinuwun. Bojoku mau utus. Ngupadine ana parake. Pancen bojomu tak tus. Mbok tus lengo ya. Bojoku mbok tus ngono iki. Mbok utus. Utus. Tak kira tak Ratu kok budeg. Sinuwun. Ayune tumpa undong. Lah aku tak sikat. Ayo. Ladenono aku wong ayu. Wah, Wis aku wis ora kuat nyempet. sinuwun. Aku tresnaku karo Sido Paksa tok sinuwun. Sido paksa kena setruk raine. Ayo. Ladenono selo Adikrama. Mbak sinuwun aku ora tresna karo kowe. Ora enek pawongan sing arep tetulung karo kowe wong ayu. Ora iso sinuwun. Pelok di. Pelok pira kok? 6D. Lah kok gone kono kok. Pamintaku nimasitase atot runtut tansah reruntuhan. Kowe ngitung manggeran.
Oh mbok entekno. Aku mulai lebar. Ora tak limi altiku. Wah. Ing sarina sawe ngene. Ayo wong ayu, ladinon aku. Aku ora tresno karo sampeyan sinuwun. Datan kinggang sarambut lamun aduh Hei! Hei! Walah, kok sok wong ora kuat ngono kok sok ape gendong. Hei, kurang metu. Aku kudu. Aku iso apaan to melakukannya. Lamun adoh caketing ati. Ayo latinono. Yen cedak tansah mulat. Tung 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 dendang. Lek nek ndelok mendem rasa ndelok ketoprak lek. Wong nonton mendem ndelok ketoprak. Saidan. Wong mendem ndelok ketoprak le ra isin ora nanggap kakek ngomong. Kowe sida asih Pindo mimi ami Itu lah ngono kok. Iku soso. Aku pengen lucu. Ngene yo. Sak sampunipun kula panjenengan utus wonten 5 taun wonten kono. Jenggot lah. Malah Tukul sapa iku kowe sapa? Dalam Sapa? nggawa to Pak pengen bengel. Obat-obate ditangkap Pak Warci lah ngene iki kan gethok tular ya dekne lho apik lho nanggap neh. Dagelane kae dalange ganti lho. Mboten dalange Mas Pur. dalange iki kok. Di dalange iki ngono. Lah krungumu. Dalange ganti. Aja ora penak kaya oli ya diganti. Ayo. Sida asih. Aku terus kapan iki gak kode lho. Iya. Tandane apa? Pindo mimi amin tuna ayoni mas bareng ana tepi wajib sida asih turuk Bapak, ibu-ibu, monggo kula aturi nanggap ketoprak Pak Purbo Prayitno dan Aku iki dandan apa kok salah kok. Iki berhubung nang alas ya ta. Aku terus suwaut kethek diperkosa lah. Aku metu ngene ngono. Ya ngono. Oh, no rumah sakit. Lah mbok go piye? Ini sama mah. Ini gak wong tua. Angel lah golek wong tua ra diisin. Ya sida ora toprake kadung napa panjer rek. Tak anu aku ya piye kowe karek obah lambimu tok. Kita iki dijak sepelok so. Ayo. Wes aku teko ya langsung ya. ya teko kowe. Oh teko. Loh. Gusti. Selo atiku. Siluman kethek kowe. Oh iya ya.
Sida paksa. Sida maksa. Paksa. Kang Mas Sida paksa garwanipun Yayi. Ya ampun. Oh sik. Iki sapa? Ki bojomu. Aku bojomu. Sida paksa. Sliramu aja lara atimu ya. Bojomu ki wis wani tresnani aku malah aku arep diprawoso sira dikrama. Kuwi wong wedok sing kaya ngapa? Wong wedok ora perlu diuripi kuwi. Coba sawangen. Pancen pasuryane ayu, raine kebak adune atine kok. Mboten Kang Mas saestu. Tanjung tansah setya ngentosi panjenengan lho Kang Mas. Goroh aja percaya sida paksa. Wis wong wedok kaya ngene iki aja diuripi. Aku iki Gusti. Aku bingung. Amang meneng terus kene omong ngono lho. Aku ora percaya. Kang Mas Sida. Ngarepe motoku wis tumindak sedeng. Mboten Kang Ya Mas. ngono. Ya. Ayo sedeng tok kita. Saestu Kang Mas boten. Tanjung tansah setya. Aja tanganmu kuwi wis ora penak rasane. Tak rasakno wis ora kaya biasa. Aja. Kang Mas Sida paksa. Kang Mas, percadut kali kula nggih Kang Mas. Aja cekelan aku. Aku wis ngerti nganggo motoku dhewe tumindak sedeng marang bendaraku. Kowe ganggu wong wedok apa? Boten Kang Mas saestu Kang Mas. Aja kene nak ndemek yo. Dadi reno-reno ngono. Tanjung tansah setya kaliyan panjenengan Kang Mas. Tanjung setya. Kaya pas-pas. Kowe iki nek nganggo kleru. Waleh matamu. Kaya matane kuping. Ya itu wong matane trak-trak kok. Dadah jenggoten kowe. Joget mau terus kowe. Yen to kowe tumindak kaya ngono, aku wis ora percaya karo Kang sira. Mas itu paksa. Apa? Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Tanjung tresno lair temu sing Tresno kaya apa yang ngarepe mataku kowe jebul tumindak kaya ngono? boten Kang Mas. Karo wong lanang liya. Saestu boten Kang Mas. Iki mau aku ndelok apa? Ya kula rada lah kula. Biasane le tak bubuk le. Ayo. Le. Wah, Bang Mekar teko, Mak. Kurang pindho lho. Kurang pindho ta? Paketmu rong mbok bayar. Gak kira bar kau ngene Pak Warji ya, kira. Paket lho ya. Iya, iya, iki bayaran engko ya, Mas ya. Kang Mas itu paksa. Iya. Percaya sekali kula nggih Kang Wis Mas. omong apa bae aku ora ngarep percaya karo sira. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Ampun Kang Mas. Set. Arep apake? Pateni. Penganggo apa kuwi? Obeng. Iki ngono jenenge taspen. Iki nggo ngecek urip ora alirane, jajal. Untoprak. Oh, kasihan. Perasaan. Ya. Mbok anggap aliran listrik ya. Iki berhubung pusaka renek wong toprak latihane. Yo beng. Bakal tak pateni. Kang Mas. Apa? Kang Mas. Kowe kok mas. Wes, Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Ora iso. Jenengan percaya kali kula aku Kang ora Mas. percaya, Tanjung. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Boten Kang Mas. Sik to. Sing wedok iki muni penahi panjenengan boten percaya kali kula gadah penjalukan Kang Mas. Ki ngono wedoke ora mung mas-mus. Urung. Apa? Apa ele? Alah wis ilang. Ngopo to? Napa ta? Ayo. Kang Mas itu paksa. Kelimake yo. Yen pancen Kakang tega kali Kang Mas. Kakang sampun tega kali Kang Mas. Wes tega. Apa sing ora tak tinggal? Tanjung gadah pitungkas Kang Mas. Tanjung purun jenengan pejahi. Yo, Nanging Tanjung gadah pitungkas Kang Mas. apa? Yen mangke getih Tanjung gandane aruh. Yo. Tanjung boten tumindak sedeng Kang Mas. Terus Nanging yen getih Tanjung tumindak arus. Tanjung tumindak sedeng Kang Mas. saunimu tetep kowe bakal tak pateni tampangno. Wedok tak tresnani ya ngono ya. Ya kuwi lho mek toprak yo ngono kuwi. Rina wengi sing dadi atiku jebul malah tumindak kaya ngene Tanjung.
Kowe ndelok apa? Ngentut lagi kita. Iki jelas gondo arus nek iki. Wong mak tet ngono kowe gak krungu to? Wong wedoke terus rapat tek muni ngambune ya padha ae tak omongi. Mau ngamet to, Mas. Sik. Sing ndi sing tak anu? Ya sing kurang mengisor. Kurang mengisor. Matur nuwun lho, Ndro. Kurang nengen. Kurang nengen. Boyok iki Tengah. lho. Tanjung. Lho lah kak tong. Gak. Lho. Gontowangi. Tanjung. Tanjung. Jebul apa sih mbok kandak ning dadi kasunya Tanjung. Iki mau sopo? Jolnya jolo selemolo. Ada jolo. Selen. Waduh, lah kapelku rono parae. Ku tak rono nang anu. Sing ngare Sila Hadikrama sing. Sampeyan Sila Hadikrama. Dudu. Alah, yo, dudu. Kowe ya padha kaya mau. Iya to? Pateni. Mati yang gelenggon. Lah kok mati kok semapan penak. Wong loro wis padha tumindak sedenge nang akhirat. Sing nanggap ki mau ya kudu mati dene aku. Ya. Ndelang sapa? Oh lah iya. Aku enak. Yen to wis renek sing kenek tak jak sepel. Aku ya mati. Kowe dagelane sapa? Wis to main dhewe lho. Wong iki toprak paten kok. Kowe iki nyapa malah wong dianu slendro Ora, iki cerita iki memberi motivasi karo nganteni. Aja gampang terkontaminasi, terprovokasi omongane kanca tangga. Lah ngono lho. Kebenaran hanya satu persatu dicari apa kuwi masalah kelumayan. Saling percaya. Ngono lho. Iki Bor tamu undanganipun. Mang, wonten anu pamundutan iki wau. Menapa? Mas Kanten karo Mbak Kanten ngersake napa niki wau? Lho. Lah napa? Sakjane ana pamundutan. Enek. Mas manten karo Mbak manten. Sik obenge tak baleni kok tak kleru, Mas. Baleni kok ngono. Ya. Mbok menawi wonten Pamundutan menika Ono lho ngobengi sapa? Oh iya. Dalang gobeng, dalang yo cempolo. Oh lho iki obeng menthik iki jane dalam kok tukang. Kene kok pul. Tapi badhe ngaturaken napa Mbak Dewi? Mbok bilih wonten pamundutan. Ya coba nyuwun pirsa. Monggo Bapak Ibu sing ngersaki lelagon kasunangjakaken. Ayo njajal. Sora. Aku Yo. sing kewek ngono. Yo, Piye kewes contone to. piye contone? Bapak Ibu tamu undangan, bapak-bapak ngersaki lagu napa? Oke, ngono. Oh iya. Sakne malah bagus nganggo kuwi kok. Oh, malah aku iki. kok. Lah yo ngaku ya pres irunge. Ya. Napa niki? Duet ya Mas ya? Ya, duet apa? Ya. Nah, Apa? ayo duet. Duet sing kira-kira kowe rapal. Ya. Oh, duet manis. Oh, manis. Manis dek. Ya sing ya. Kowe kencing manis. Pancet manis. Ayo. Semua ampluk. Sarungmu, Mbah. PN enggak apa-apa ngen kok. Kenangan. Yo, dadi so, lagune manis so. Yo. Ya nek kri-krine. Sabra.
sing ngungkuli madu kaya bisa merontok ning jantungku setengah mati aku tresno kowe Surabaya aku ngerti sampean senenge kudu resi kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja terima kasih buat masukan terkait sok. Manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng kaya bisa rontok ning jantungku kembang mati dek di ronce-ronceng setengah mati aku tresno kowe pasar turi mas ning Surabaya Purba bagus dhewe Purba Purba bagus dhewe Purba iris-iris kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja terima kasih Mbak Dewi. Mas komen. Lagu manis. Ah, bagus ya. Loh, suaramu kok kaya Jawa to? Kaya kok. Wong kaya ora tenan kaya. Tenan po iso. Iki sing direke suka paling suka ya Cak. Nggih. Komet karo Cak Slindur. Nggih, Mas Purba. Tak alon-alon nganti kleru nyoro aku. Salah jeneng. Alon-alon pundi, Pak? Kleru ijolno to Pak Sok. Mbak Do Mbak, sinten Bu? Mbak Dewi. Mbak Dewi. Sik ana 6. Sing ndi kira-kira mbok pilih ndi? Meti met, milih met. Telu. Aku sing ngicipi sing enom. Oh iya. Isi kono, coba. Mbak Dewi. Mbak iki Mbak Dewi. Oh, Mbak Vinka. Vinka. Yuk, ayo toh. Vinka. Enggak.
Ya suara MC to, Mek. MC. Oh MC. Yo. Lah ngono kuwi lho. Yo. Kurang gede ya? Kurang gede. Kurang gede. Ya ampun. Maksudnya ku suaranya kurang gede. Oh, iya. Yo, kembali hadir di Keteringan tentunya. Hari ini di rumah Bapak Warji. Ada salah satu artis pesinden Jawa Tengah yang sangat luar biasa, so. Tak panggilin siapa dia. Yo, sama-sama kita panggilkan ada. Siapa? Sik to kowe lemu guyu iki kakean. Lah MC yang ngono to, Mas. Guyune ku kakean kesuwen kuwi jenenge. Sing cekak ae kok. Yuk kita panggilkan siapa yang satu ini. Malam ini spesial untuk Anda semuanya. Siapa dia? Are kon siti ae. Maksudnya orang ngono kuwi lho, Met. Kocok sing cekak-cekak ngono lho. Yo, ada siapa dia? Ada si cantik. Kayak desa yang sedaya. Saya mau Vinka. I love you. Bajeng loncat na astana. Aduh, kenapa? hati lebat, tak tang tak tak tang tak tang tak tang tak tang tak tang. Ya apa lagu ki, Bro? Lho, ki tukang ngendang ya, Pak. Bisa apa? Lho. Aku gelem ngendang ning sing beduk kowe. Hah? Kowe sing beduk kene sing nyanyi. Ayo ngenteni sesuk. Lho, Beduk ta? beduk. Bagian ngedram. Oh. Tak tang dah genduk. Der kok dok. Anu kutenan tadi. Selamat malam Wilujeng Dalu Cahayu. Bocah ayu ning ngene ya, Mat ya. Lah ya. Aku iki kesusu rabi nyapa? Lah kowe ra rabi malah ndang mati no, wis tuwek kok. Nuwun sewu paring asma sinten Cahayu bocah kok ayu ning ngene. Ya ampun, Met. Heeh. Piye? Iki lho. Dalem saking pundi, Nduk? Saking Oh, mae dhewe kok lali, Met, iki, Met. saking Randu Blatung. Oh, Randu Blatung. Tasih sekolah napa sampun kagungan pacar Cahayu? Tasih sekolah pacare nyusul. Oh, ngene iki lho, Met, cita-cita. Patare gak mangkat iki mau. Biasane Oh, pacare pesinden nom ki mesti kreatif tur spontanitasnya apik. ya kudune harus no. Iki wong telu. Ya. Kudu iso menunjukkan dadaan dan spontanitas. Iya no halus. Mas no. Beduk. Tak tak tak. Yo. Show. Siwala kacik. Aku urut ya. Aku kono kene. Ayo Mas yo. Siwala kacik kok belok. Dem. Siwala kacik kok belok. Dem. Si Pak Warti. Muka kata rezeki Pak Warti. Yo. Yang teguh. Muga-muga urip tangguh. Yang teguh. Muga-muga urip tangguh. Yang teguh. Budak ojo mandek kok tak uyoke matek iki. Kowe galak kok, Tru. Tek. Walah kan ngombe arak gitu iki. Siwala kacik kok belok. Dem. Ho. Hi. Ji Pak Warti. Muka kata rezeki. Yo.
yang teguh muga-muga uripe tangguh cipalakat dem. Oh, contohnya karo dalange, kene. Oh, niki kurang kompak ya? Ya kurang karo dalange. Ya. Yo, musik. Mah aku nek Gak apa-apa niki kreativitas namanya Iki ya. musik. Hip hop. Iki jawane ya kecanda, moderne ya kecanda. Lho ngono lho. Ya. Ayo, musik yo. Yuk kita bersama, kita berdua bersama-sama tertawa suka dan duka. Kita bersama, terima kasih semuanya. Ganti yuk. Iyo buat pemirsa semuanya pada malam hari ini, ayo nonton wayang dengan dalang kondang kita yo. Malam hari ini kita bergoyang, berdendang, bersukaria. Kita goyang, yo. Gak dikuwe lemet rumah saku. Kok balik bergoyang bersukacita. Lah piye jenenge hip hop? Dalam bergoyang yo namanya ngene iki jajal utan tower sini Kak. Krik. Oh, sing delok wis ora ono. Orang tahu aku mesti nonton mesti rame aku. Alhamdulillah. Mbak sinten Mbak Pinka. Mbak Pinka Ayu. Umurnya berapa umurnya? 20 dikurangi 2 dikurangi 3. Oh, 13 met. 20 dikurangi 2. 20 kurangi 2 18. 18. 18 kurangi Telu. Mbak. Lagi 14. 15. Oh, 15. Cita-cita pengen dadi apa, Dek? Dadi bojone panjak jare. Oh, milih sarmu ae lho, sarmu. Selak kedisian Dewi iki engko. Dados niku Apa? Iya. dokter. Oh, dokter Abi. Cita-cita sampean Dokter iki penak dagelan, yo penak dokter. Penak dagelan nyambut gawe nganggo lambe-lambe dhewe, cangkem-cangkeme dhewe. Dokter kan apa nek dokter gigi malah nek gak enek cangkeme kancane apa mangan kae. Wis kere diokrok-okrok mangap. Coba anu lho aku nganggo cangkemku dhewe. Ngene ya, Dok, sampean wis dadi pegawai PLN ya. Ya apa? Engko nyetrum komet iki lho ya. Go garing. Go badhe ngatokin apa? Penak. Berarti cek sekolah ya Mas ya? Iya. Aku seneng lho nek sinden cek sekolah. Bawa. Dadi Ya dirai. Kok seneng cah sekolah piye, Met? ya maksudnya iki ya gelem nguri-nguri ya ngurup-ngurup. Wong Jawa aja lali jawane lho ngono ya kaya iki dadi sinden. Ngono. Wong luar negeri akeh sing belajar sinden ning Yojo kok mosok wong awake dhewe ora belajar. Lho. Ya, Bang napa cah ayu? Slendro Dok. Slendro. Ana apa? Bawa. Apa? Apa kodang kuning? Ya. Wono. Iya. Rada nganu, Nduk. Kodang kuning nganggo bawa no, jajal. Wong wedok iki aja kaya jeger nang biasa. Kok gak tenang to model iki woneng. Iya, wonengen. Ayo, Dok. Ya James. ngamplengan gitu. Penak suarane. Vokale rada diungalke sithik, tekanane diundake volumene. Ayo. Ngeten iki lho, Mbak Iya. Cangi. Iya. Isek nom dasar napa niki kerja keras, tanggung jawab. Mula ketok wong wedok iki sembodo nek gemi setiti mesti gelange Ya iya no jelas. Lho Met delok Met wong wedok kaya ngene iki tuku gelang. Ngapa bakal ndelok? Lho bojomu ya ditukane gelang. Bojoku ki gram-graman. Bojoku ki tak tukokno gelang meteran kok. Mbok Sombong pamer amat. lho. Ya tak tukokno 5 meter luweh 2 meter tak nggo tancang wedhus.
Saking mampu. Jadung apa piye kok. Ora penak monggo mati gantung ae yo. Wah, iki rasa gagas karo Pak Komet ya, Nduk ya. Nggih. Pak Komet iki kaya apa? Ya telek. Alus manis turmra. Kula tak arani polahe lha kuwi. Ati. Ki kek nyapa ta, Bro? Met wong sinden nek ngene kaya wong nguyah ngene. Lho, kuwi iki keri sok ditata, lho pengalaman lapangan sok lak ya iso dhewe ngono lho. Iki kek nang nggonku 3 dina Dadi apik. dadi cangkem kuwi kok ya. Terus cangkem ngomong aku. Golek si podang jenang. Pamet apa? Iku lho apa? Wonten pamundutan Ya tembang kangen. sawer pira? 12. Sinten sing nyuwun? Mas Anu lali mau. Pun ngrika kok nggih. Oh iya. Iba bunga ing atiku yandeng bisa Podang kuning. Apa yo sing anake dijak mulih sapa, Mang? Jak mulih ya. Met anake kon dijak mulih, Met. Ayo. Ayo, Dok. Buka celok, Dok. esuk awane ngemah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang Mopeng oyo kan goleki ora krasa ora krasa esuk awan nganti wengi mana nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang bencana ngempal
wis ora krasa keluyuran nang goleki sing tak sayang ora krasa esuk abang nganti bengi tak sama Matur nuwun Nduk Win Kayudya.